Nyengit ning ra sengit. Panglimbang 5 menit. Kapetik saka Injil Yohanes bab 5 ayat 1 tekan ayat 3a. Katrusake ayat 5 tekan ayat 16. Sopo kang ora sengit rikala nampa pitakonan kang jawabane sak temene wis kamangerteni dening sing takon. Apa meneh jawaban mau sak temene wis suwe banget kaanti-anti maujute dening sing ditakoni. Apa iki sawijining pitakonan pangece? Menawa kepengin tetulung utawa apa to apa, la yo mbok terus tumindak wae, dadak jual mahal. Pratilan cecolo ngebaki pangrasaku rikala nglelimbang waosan dina iki. Ndak papakake awakku minangka wong lara lumpuh kang wis 38 taun lawase kelelean ana emperan plengkung sacedhak Blumbang Bethesda. Rasa serik lan sengit asring timbul saben-saben upayaku nyemplung blumbang kedhisikan wong liya kang uga padha ana kono golek tombo. Bisa kabayangake sepiro jero njangete lara atiku, sepiro mbedodhog jengkelku kang sadawane 38 taun bola-bali kadisi kanggo waras. Akeh wong ing sakiwa tengenku wis gilir gumanti marga wis waras, ananging aku isih tetep ngepleh-epleh dadi kembang amben ing kono. Rasa srekku uga mrambat marang wong liya kang ana ing kono. Kok wong-wong iku ora peduli kalau laraku yo. Lah kok dumadane ing antarane wong mau ana wong nyedhaki aku njur takon. Apa sampeyan kepingin waras? Sawijining pitakonan kang nyenyengit. Wis ngerti ana wong lara ngepleh-epleh 38 taun lawase, lah kok isih ditakoni apa kowe kepingin waras? Cetono. Lah nek ora kepingin seneng waras, lah rak ya ora manggon ana ing emperan Blumbang kene. Ing satengahing rasa ora seneng gemremet ing atiku rasa lan swara liya. Mbok menawa wong iki kang bakal aweh pitulungan karo aku. Ndak kendaleni gronjaling atiku. Aku nyoba pasrah. Mula linambaran sikap pasrah mau aku atur wangsulan kanthi sareh. Lajeng sinten to Gusti ingkang badhe nyemplungaken kula wonten Blumbang mriku? Rikala tiyanipun ngombak lan ing sawetawis kula kringkang-kringkang tumuju Blumbang mriku, tiyang sanes sampun ngrumiyini. Nanging wong mau malah ngongkon aku mengkene. Tangiyo, angkatan peturonmu lan mlakuo. Kaya ana kekuatan, aku banjur mak gregah menyat saka peturonku. Ndak panggul peturonku mrana mrene kaya dawuhe. Timbuling pikiranku rasa syukur sinambi rasanan. Bejo aku mau ora muring-muring rikala ditakoni apa kowe kepingin saras. Pranyata pitakonan kang sajak nyenyengit mau satemene ora sengit ananging amung kepingin nanting karep lan pangarep-arepku kanggo kepingin saras. Matur nuwun Gusti, kula sampun pinaringan saras. Para sutresna PLM kinasih, dina iki kamulyan dalem Gusti bali winedhar awit saka sarase wong kang 38 taun nandhang lumpuh saka sih pangeran-pangeran dalem Gusti Yesus. Prastawa iki nuduhake menawa ora ana kang mokal kagem Gusti. Kang kabutuhake amungku piyo ngurip-urip kapitayan lan pangarep-arep ing sakdawaning panandhang. Ing titik mangsane mengko, Gusti bakal tedhak paring pitulung. Liwat sapa utawa liwat apa, amung panjenengane piyambak kang uninga. Mbok menawa kita kang kajawil dadi srana pitulung mring pepadha, prayoga padha tanggap lan siyaga. Suawi sami munjuk. Kunjung asma dalem yang Rama saha yang Putra tuwin yang Roh Suci. Amin.
Kawula puji naluhuraken paduka O Gusti Rama Allah yang ingkang maha kuwasa ingkang ambek welas awit saking sih katresnan dalem panjenengan sampun kersa ngutus Yesus Putra dalem martosaken kabar kabingan kanthi ngrawuhaken kamulyan dalem ing tulodo-tulodo pakaryan ingkang sae. Amin. Kunjung asma dalem yang Rama saha yang Putra tuwin yang Roh Suci. Amin.